Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli siddi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hati ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulia akan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Romo Kiai Muhammad Nafid, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Imam Ghazali, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ashar, ugi dumateng panjenipun Bapak Kiai Abdul Rashid. Wabil akhos dumateng Bapak Kiai Abdul Majid, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para romo kiai, ugi para ukhtinal karimah, para ibu nyai, ingkang boten waget dalam sapat asmo karimipun saistu, boten ngirangi rostang undim kawula, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Leksono. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Babinsa Babin Kamtibmas, ugi saking unsur Muspika ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa Sawangan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Sulistiono selaku kepala desa Sawangan saha ketua tim gerak PKK Desa Sawangan dan seluruh keluarga besar aparatur pemerintah Desa Sawangan, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Sawangan, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma amin. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan ketua PHPI Desa Sawangan, panjenenganipun Bapak Tono saha Bapak Sunarno. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar panitia pengajian akbar wonten ing tlatah Sawangan, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita yang telah berkontribusi dan berjuang luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, kaparingan saged istiqomah. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suryah Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah, keluarga besar saking Fatayat Muslimat, keluarga besar saking Aisyah, keluarga besar Ibnu IPPNU, keluarga besar pemuda Muhammadiyah, keluarga besar rencang-rencang Banser, ugi rencang-rencang Kokam. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge keguyub rukunan wonten ing tlatah Sawangan luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah wonten ing ranting Sawangan kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, saged ngurip-urip keguyub rukunan dunya dumugi akhirat. Allahumma amin.
wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur keparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sibuk payungan merga kepanasan, senajan deleweran keringete sampai mblopor celake, mudah-mudahan dadi melu mblopor dosane, mblopor kabeh penyakite. Senajan boten keduman senek jajan, senajan lemprakan ora keduman panggonan, mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan, keduman pitulungan, keduman keberkahan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir remampir nyipelet teraklet gerandung ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mangke pengajane cekapan tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Lah nggih, wong wonten bulura mangkene iki Pak Lurah mapek nang mriku kepengin nyenggol salaman mumpuni. Ya Allah, Pak Lurah jebule genit banget ya Allah. Ingkang sabar nggih Bu Haja. Sedaya warga masyarakat Latas Sawangan ingkang jumeneng adeg, muga-muga imane sing jejeg, sing sami duduk lenggah, muga-muga sing paring istiqomah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang hilang larane, dipun paringi sehat walafiah, diparingi ghiroh semangat ibadah Allahumma. Sedaya rencang santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing dudo rondo enggal ulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki, enggal tindak haji Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, wabil akhos dumateng santri putra, santri putri pondok pesantren Radhatul Falah ingkang tansah kula banggaaken, jamiah maulid simtuduror, jamiah sholawat ingkang tansah kula hormati. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken, innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso iki makhluk ingkang senenge ngeluh, diparingi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula, giliran diparingi panas bareng karo udan nggone ngarani jari udan kethek. Sembarangan banget menungso, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing sami kepanasan dinten menika insyaallah sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Panas menika ndadosaken makmur desa Sawangan Allahumma. Amin Allahumma. Niki saene kula teng wingking napa maju? Maju. Tegel bener sampean ya Bu. Ya niki nembe wonten lho di dalam sejarah pengajian wonten Kiai Dipek niki nggih nembe wonten. Lah kula senajan kepanasan tapi kan bayaran. Jenengan kepanasan entuk ganjaran. Lah kula mboten tega kali jenengan, karena kula mboten tega ngajine ora sah suwe-suwe. Lah kan aku ora tega sampean kepanasan. Sing suwe. Tetep ngose sing suwe. Sekedap jenengan ngatur-ngatur kula melu mbayari apa ora? Melurunan. Melurunan. Ya Allah, dadi kinyung judule Kiai Urunan. Melasterelok temen ya, muga-muga sing barokah. Milih-milih ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu? Sedhela napa sing suwe? Sebentar napa lama? Ukurane lama teng Sawangan niku pinten jam? Ya sing manusiawi. Kula minggah persis jam sedoso, berarti mangke mandhape jam pinten? Jam pinten? Jam loro sore. Ya Allah, minggah jam sedoso mandap jam kali, berarti ngajine patang jam. Oh jebule wong Sawangan geragas geragas, nyatane wong alas ya Bu ya. Dados ngajine sekawan jam, salat duhure setengah telu. Oh
modele wong Muhammadiyah karo wong NU. Salat dhuwur nang kene setengah telu. Ya mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Allahumma amin. Allahumma tanggal 2 Rajab alhamdulillah. Tenggene kitab Tanbihul Ghafilin, tenggene kitab Durratun Nasihin, kula panjenengan sedaya dianjurkan ngamalaken amaliah ana ing wulan Rajab, karena ternyata bulan Rajab niki termasuk bulan ingkang istimewa. Ngendikane Gusti Allah, ternyata satu tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa munggue Gusti Allah, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah piambakan. Yang 3 bergandengan, pertama bulan Dzulqa'idah, yang 2 bulan Dzulhijjah, yang 3 bulan Muharram, dan yang 4-nya bulan Rajab. Ramadan nang arep dhewe banter salah kena-kena bemiki nang arep nyowis ngomong. Bulan Rajab niku kategori bulan istimewa mung gue Gusti Allah. Lah nyong ngomong roh kok jawabane madon. Sekedap ngapunten Pak Yai, wonten masyarakat Sawangan nek ngendikan Rajab niku Rajab napa Rejeb? Dalan Rejeb. Boten Rajab, boten Rajab. Rejeb. Pantesan nyong ngomong roh jawabane madon. Kula wambali sepindah mali. Ngandikanipun Gusti Allah bahwa 4 bulan ingkang istimewa munggue pangeran ingkang sepindah bulan Dzulqa'idah, yang 2 bulan Dzulhijjah, yang 3 bulan Muharram, dan yang 4-nya adalah bulan Rajab. Diwastani bulan Rajab karena ternyata niki diwastani bulan taune nglakoni ibadah salat, niki diwastani Rajab ulang taune memperingati salat. Pramila kula panjenengan sedaya kaparingan sehat panjang yuswa, tandane manusia-manusia pilihan ingkang kaparingan sehat panjang yuswa saged pinanggih bulan Rajab, maka jangan sia-siakan kesempatan. Tenggene Tanbihul Ghafilin, kula panjenengan sedaya menawi mlesuk wonten ing kene bulan Rajab, silahkan pertama kathah-kathah maca zikir, kathah-kathah maos baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Tanduraning swarga. Tenggene Durratun Nasihin pun dijelasaken menawi masuk bulan Rajab, maka silakan kathah-kathah maos tanduraning swarga. Napa niku tanduraning swarga? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku asmane baqiyatus sholihah. Maka nek sasi Rajab kangge mulyake bulan istimewa saged nglampahi poso. Puasane seminggu menawi kuat monggo, namung tigang dinten boten masalah. Sing sekuate namung satu hari deh boten nopo-nopo. Saumpama sak niki dereng poso, muga-muga tasih kebagian dina Rajab ana ing bulan niki alhamdulillah. Nganti Rajab ngesuk terakhir kok kelalen boten poso, nggih boten nopo-nopo, tasih onten Rajab taun ngarep. Berarti kan niki donga, muga-muga stesi saged kepanggih kali Rajab taun ngajeng. Allahumma amin.
singkirane lagi udzur wonten halangan dereng saged poso nglakoni ana ing bulan Rajab, silakan kata-kata maca baqiyatus shalihah sareng-sareng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Yang belakang jangan ketinggalan. Subhanallah ha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sabila mali sareng. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Nabi Muhammad. Mangke kondur pengaosan ketimbang ngaji malah karo ngrasani tanggane i mau sartina nggone gelangan selengen ya Bu ya. Diganti nggone kondur mangke karo maca baqiyatus shalihah tandurane suwar tandurane swarga cari doratun nasihin menawi mlebet bulan Rajab kersa ngadah-ngadah maos baqiyatus shalihah maka nginjing tengkene swarga Gusti Allah sampun nyiapaken pengawan pengawan ana ing swarga khusus kanggo piantun-piantun ingkang kersa nglakoni amalia ana ing bulan Rajab. Sing pengawan ana ing swarga niku banyune putih ngungkuli susu, legine ngungkuli madu, wangine ngungkuli lengo kasturi. Nanging sak dereng yang lakoni amalia bulan Rajab ojo kesupen jaluk ngapura rumin karo tonggo tepalih. Kenapa jaluk ngapura karo tonggo tepalih? Kersane kula panjenengan sedaya anggenipun gawe dosa karo sak padane menungso diampura kalih Gusti Allah lek nglakoni ngamal liyah iso ditampi dening Gusti Gusti. Kenapa kok kudu njaluk ngapura karo keluarga, njaluk ngapura karo sanak family, njaluk ngapura rumin karo tiang sanes, padahal amaliah kita bulan Rajab adalah individu kali Gusti Allah. Karena ternyata jare kitab Majalisus Saniyah kelak di akhirat ketika kula panjenengan sedaya pun ana ing swarga, rencanane nek kita si rencana rencanane nek mpun manggen tenggene swarga ada agenda khusus jadwal harian untuk bersilaturahim kumpul kali wong sing dikasih. Dina Jumat maka saged santri bocah anak sowan tenggene tiang sepue. Dinten Sabtu giliran tiang sepue sing tindak maringgone putra putrine teng swarga niku. Dinten Ahad, Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Yo Ahad lah, mosok kuluh walau Minggu.
Giliran dinten Ahad wayahe santri soan tenggene gurune, dinten Senin gurune ingkang tindak tenggene santrine. Mula kenapa senajan dalem niki tukang ceramah, dina-dina ngaos, dina-dina ngaji, tetep saya punya kiai, kula gadah guru, kula gadah mentor. Kula mboten wantun tumeh gara-gara wis kadung viral, pernah mlebet teng Indosiar niki nggone ceramah orang nganggo dasar. Kula mboten wantun orang dumehaken onten internet ngajine lewat Google. Kula mboten wantun materi ngaji niku mundut saking Google karena kuatir ngesuk neng akhirat mbah Google ora tanggung jawab. Semanten nukin jenengan, kenapa panitia nimbali kulo niki nunggu sampai 2,5 tahun kawit tanggane meteng babaran sampai meteng maning. Padahal ceramahe nggih padha kali Pak Kiai, ngajine nggih sami kali sing dingaosaken kalian punyai, tapi kumpule kula panjenengan sedaya jasad kepanggih jasad, walaupun boten saling kenal tapi kok tujuan niate sami, maka saged dikumpulaken teng swargi. Kok amine ora banter? Amin. Terlambat. Ulang. Kula mboten kenal kali jenengan. Jenengan nggih mung sekedhal mriksani kula teng YouTube, pernah teng TV. Sekedap niki kok suantene menggema-gema. Oh, mantul. Mantul lagi. Ben mboten mantul kepripun carane? Mergo kula mboten patoso cetha mireng suarane kula. Tukang ceramah ya kudu gelem ngrungokna omongane dheweke. Nggih, niki volumene ra didialitaken apa pilih? Sing penting tidak ada echo di antara kita, tidak pakai efek apalagi efek samping. Nek teng mriki mantul. Oh nggih, kula mireng suarane kula ya Mbak, mungkin volume menrat ditialitaken. Luar biasa Pak Lurah niki panjenengan anggene pun nyewa. Nyewa napa mboten niki? Gratisan, ya Allah. Pancen kados niku tukang sound system. Dalam kagungane Pak Lurah, subhanallah, pantesan ora bayaran. Jebule niki nggih usane Pak Kepala Desa, matur marun sangat Pak Kaji, Pak Lurah, mudah-mudahan ngenjang nyalon dados malih. Amin. Sedidik mandan karo kampanye ben melu oleh wuwuran. Shalawat ala Nabi Muhammad. Matur nuwun sangat Pak. Niki sound sisteme mantep kagungane Pak Lurah. Ora meun dadak ngeden wis metu suarane dhewek niki. Alhamdulillah matur banon sangat. Dalem-dalem. Sone Fama Production. Asmane napa? Fama Production. Subhanallah, muga-muga sound sisteme tambah laris. Rezekine sing murah berkah barokah. Anuk ngajine sampai jam 2 sore kan? Nggih. Ya takon tok nyong genahna. Bu, jenengan tepang kula mung sekedar mriksani teng YouTube. Kula nggih mboten kenal kali panjenengan, tapi kok kepanggih dinten menika tujuane sami, niat ngaos ngurip-urip agamane Gusti Allah, maka teng swarga saged dikumpulaken sareng kali Kanjeng Nabi Allahumma. Amin Allahumma. Ning senajan jasate teng dunya kumpul, tapi kok tujuane benten, maka teng akhirat ruweh mboten saged tepung. Contone sinten? Fir'aun kali garwane. Suami istri jasate kumpul, tapi teng akhirat ruweh niku mboten saged tepung. Kenapa? Karena ternyata Siti Asiyah garwane Fir'aun. Siti Asiyah nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng Nabi, tapi nek Siti Asiyah bojone Fir'aun. Ternyata Siti Asiyah bojone Fir'aun solihahnya luar biasa, lesane selalu basah karena zikir mengesakan asmane Gusti, tapi sangat berbanding terbalik dengan suaminya. Geniku Fir'aun adalah wong durhaka durjana, sampai maaf bajingan petengike nemen.
Maaf ya, rada kasar niki bajingan ketambang tengi. Niku saking lawase nggone dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluarsa. Saking lawase nggone dadi wong kafir. Nauzubillahi min. Satu ketika Siti Asiyah lagi disisiri remane rambute kalian pembantu nek dilalah kersane Gusti Allah mboten sengaja sang pembantu niki nibakaken sisir karena Siti Asiyah kaget tetep karena wis biasa zikir wong kaget nyebut asmane Gusti antuke kaget ngucap tasbih subhanallah mergo sisire tiba. Tapi nek pengora biasa zikir kaget kesandung watu ngucape kasar assalamualaikum. Ternyata Siti Asiyah kaget sisire dawah ngucap tasbih akhirnya sang pembantu ngelaporaken karo rajane ngene ku Firaun. Ternyata Firaun terus murka besar karena ternyata istrinya dianggap telah melenjani janji. Akhirnya Firaun ya juga suaminya Siti Asiyah ternyata langsung menghukum garwane dhewe dengan cara dipun godhog dipun rebus tenggene panci. Tapi senajan direbus tenggene panci tetap Siti Asiyah lesane zikir nyebut asmane Gusti. Niku kehidupane Siti Asiyah. Istrinya solehah tapi suaminya durhaka. Apa maning kita masyarakat awam sing dikepingin ini kan suaminya soleh istrinya juga solehah halohuma. Tapi jangankan kita yang awam wong keluargane nabi mawon onten suaminya soleh tapi istrinya durhaka keluargane nabi Nuh alaihissalam keluargane nabi Lut alaihissalam suaminya soleh tapi istrinya durhaka. Onten istrinya solihah tapi suaminya durhaka keluargane Firaun. Sing dikepingini kulon jenengan suaminya soleh istrinya solihah. Contoh keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam suaminya soleh istrinya solihah. Monggo jenengan milih kira-kira nek kepingin dadi keluarga milih keluargane Nabi Nuh keluargane Firaun napa keluargane Nabi Ibrahim. Keluargane Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papat. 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 Jenengan iki keprok maksudnya apa to Bu ya Allah? Ngomong awe ngerti ya Allah. Jebule ket mon jenengan ngrasani ninyong. Niku pak ya Allah melas temen dadi bulurah lagi mumpuni wong ngaco tekan kene be dirasani atau maring bulurah kaya kaya neng dinantinya ya dirasani lu mau ngucap apa tok ya bu jenengan nambe waru cincin be seneng temen. Anderek seneng matur Mbak Nun sangat lagi viral niki nggih. Mbak mumpuni tunangan. Sakjane kula niku badhe silent, badhe ora paring-paring kabar wong wingi kula nggih saking keluargane kula, saking keluarga pihak calon pengantin lanang. Niku mboten mengekspos teng media sosial jebule onten tamu undangan damel story teng WhatsApp akhire rame geger mulane sing nembe keton kur nyongtok Bu la ujar kula silent jebule malah kabare rame akhire ya wis lah tak kowe ngerti. Apa nggih mugi-mugi nyon pandongane panjenengan mudah-mudahan bojone papa. Iki modele iki ngarep ngaji karo wong sawangan iki. Kaya wis tak jelasna iki. Nabi Ibrahim karwane papat niku mboten sembarangan. Dudu karena nafsu. Kanjeng Nabi mun karwane lebih dari 9 bukan karena nafsu. Bukti nyata
Kanjeng Nabi garwa sing nomor 11 namanya Siti Saudah. Siti Saudah adalah putri seorang raja Somalia. Ireng guys. Meneng goyong ngenyek banget sampe ngom. Masen tak deleng ke wong wadon sawangan ke kulit-kulit skincare kabeh iki. Kulitnya glowing-glowing, bersyukur panjenengan Bu ya Allah alhamdulillah. Duwe garwa tak deleng wong lanang kene klewus-klewus bungut-bungut kabeh. Giliran deleng wong wadon ya Allah melois-melois glowing-glowing. Tandane jenengan dicukupi karo seorang suami untuk mempercantik diri alhamdulillah. Lalu ala Nabi Muhammad. Sesuai dengan tabuane ya Allah aku weru bandone melu mentul-mentul. Niku bandok gambare sinten niku? Gambare nyong. Subhanallah. Cilik ireng merongos kaya payu didel raine ya Bu ya. Hatur nuwun ya Allah. Pinter kene? Sedoso ewu sing saged nyala 15.000 ya Allah. Bakul es, bakul cilok, bakul pentol, sosis bakar, bakul bando mentul-mentul, bakul balon. Mudah-mudahan rezekine sing barokah. Sing penting gone sadean sesuai dengan petunjuk panitia. Niki senajan jenengan sadean bebas tapi yo tetep hormati panitia mergo nyiapaken pengajian gawe tarub sambang aman kaya iki. Ora bayaran kita rada geni lurah iki. Niki kan ora bayaran melas banget rebanane kaya kain rebana yo ora bayaran. Tapi senajan ngaten saya sawer niki monggo. Nggih, sami-sami. Giliran apa saweran gone nampani banter. Kula seneng nyawer santri. Niki santri nggih? Yeah. Ya santri tapi mandan tua sedikit. Ya ora apa-apa santri kaplak-kaplak. Pinter ngene anu mangsuli ora sarepot-repot tapi ditampani. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Lanjut? Terus sampai jam 2 sore? Ngaji patang jam kuat? Kuat. Patang jam ibu-ibu kuat? Kuat. Bapak-bapak sanggup? Sanggup. Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tak sambat manfaat masalah barokallahumma. Amin Allahumma. Siti Saudah garwane Kanjeng Nabi. Kulite ireng. Saking suku Somalia. Tapi senajan kulite ireng sing putih-putih rasa pada kegeeran. Wonten kitab Jam Ash-Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ngendikaaken ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Woi sing ireng keprok. Wong ireng niku akeh keunggulane, tenang mawon. Sepisan, keunggulane wong ireng niku tahan lama. Yang kedua, anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga, wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Bar kudanan ya jek ireng he. Tapi ternyata wong kulite ireng kok iman karo Gusti Allah dibelani karo Kanjeng Nabi. Mula kenapa garwane Kanjeng Nabi kang nomor kaping 11 dari suku Somalia, putri seorang raja, randane piranda wis murag monopos pun memang boten subur malih. Kenapa tetap dinikah teng Kanjeng Nabi? Perintah saking ngarsane Gusti. Sampai Siti Saudah wafat meninggal dunia, sampai Kanjeng Nabi wafat sedok meninggal dunia, tidak ada keturunan sama sekali. Tapi senajan ngaten, Siti Saudah dipun garwa kalian Kanjeng Nabi, pikantuk nure Kanjeng Nabi. Sampai-sampai pembantunya Siti Saudah ngucap, ya Allah, kulon niat ngabdi ngladeni istrine Kanjeng Nabi, kesane kula niki kaparingan berkah syafaat. Ternyata pembantune Siti Saudah ngadi ngladeni nglayani Siti Saudah sampai wafatnya meninggal dunia. Sang pembantu menikah, kagungan garwa, kagungan putra. Putrane solihnya luar biasa, alimnya luar biasa, cerdasnya luar biasa, karena pikantuk berkah lantaran istrine Kanjeng
Kanjeng Nabi garwane lebih dari 9 bukan karena nafsu tapi perintah dawuh saking ngarsane Gusti Allah. Semanten ugi Nabi Ibrahim alaihissalam garwane sekawan bukan karena nafsu tapi nggih perintah saking ngarsane Allah. Nikah pertama Nabi Ibrahim alaihissalam usianya 36 tahun dengan seorang perempuan yang cantiknya luar biasa namanya Siti Saroh dari suku Babilonia. Gene ku Siti Saroh saking cantiknya terkenal suku Babilonia ku wong wadone gede dhuwur lencir kuning irunge mbangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ayune persis kayak mumpuni. Saben gone goyo kaya terima banget kok. Saking cantiknya suku Babilonia termasuk Siti Saroh, maaf, bola matane niku sampai warnane biru. Saking cantiknya niku. Sami kali piyai wong wadon sawangan, netrane nggih bola matane ijo nek weruh duit. Saking cantiknya Siti Saroh memang masya Allah dipun ceritakan suku Babilon itu memang produksi wong wedok cantik-cantik. Tapi setelah dinikah oleh Nabi Ibrahim puluhan tahun gak hamil-hamil tanggane Siti Saroh ngrasani kabeh. Berarti ora jaman sekitok kawit zaman Nabi Ibrahim be ana bae tangga ngomong-ngomong nyelak utak nyelak anake tanggane ora bojo-bojo dirasani ih prawan tua. Merengis payu rapi sih dirasa nih. Jadi nih kuliah dhuwur tekan sarjana bareng uli tukang deres. Wis bojo pe sih dirasa nih. Wis bojo sih dirasa nih maning. Tahunan rameteng-meteng lah tanggane gone nyelekit. Bojo tahunan rameteng-meteng. Ketenger ge sing lanang ora urip. Jangankan kita yang awam sekelas Kanjeng Nabi mawon ya Allah dirasani karo tanggane. Nabi Ibrahim pun dirasani karo tanggane. Bareng wis meteng duwe anak lahirane sih dirasani maning. Dene lambene ora mirip ramane ya. Malah irunge mirip Sarwono. Ege. Masyarakat ya Allah lambene. Lane kanan lagune. Sedek-sedek sesuai dengan tabuhane niki lagune selawat jaman yen banget. Waktu putrane Pak Kadis lagi sunatan tahun 90. Niku kan lagune selawat tahun 90 tahun 2000 niku Bu. Selawatane lirike Rama Ki Haji Ma'ruf Islamuddin saking Sragen. Didongake guru-guru kula panjang sedaya kiai-kiai kita kaparengan sehat panjang yuswa. Yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Amin. Pak Kiai nuwun sewu monggo pinarak wonten trak taruf niki Pak Kiai nuwun sewu. Kersane Pak Kim mboten wonten pinggir monggo Pak Yai pinarak mboten tarup sareng kali Pak Lurah monggo nggih wonten Pak Kiai monggo Pak Kiai pinarak wonten tarup mawon Pak Yai nggih ampun teng pinggir mriku Pak Kiai ya Allah nggih monggo dalem nggih Pak Kiai monggo Pak Panitia kersane Pak Kiai pinarak wonten ing anu tarup monggo nggih Pak Baser monggo pun paringi mergi Pak Yai supados pinarak wonten ing klaten mriki wonten. Monggo Pak Kiai. Njenengan sewu alhamdulillah kula dianugrahi mata elang. Dados niki matane weruan banget nang sewu. Monggo. Kersane Pak Yai pinarak wonten ing tlatah sareng kalian Pak Kepala Desa, kalian Pak Yai, kalian Forkompin Samsung monggo. Pun berkahi pengosan tinten menika kan alhamdulillah saking masyarakat sawangan monggo pinarak Pak Kiai nggih monggo nggih alhamdulillah nggih. Iki kula nggih juga ora ngerti. Sing wingking bapak-bapak sing teng pinggir sembarangan. Ngesuk ben aku li kursi berarti ngesuk aku tak nganggo sorban. Yo aja ngono kuwi to, Bu.
monggo bapak-bapak sing tesi wonten ing pinggir saged pinarah ngaos anggenipun lenggah sak sekecane Pak nuwun sewu sanget niki wonten ing halaman SD Negeri 1 Sawangan niki masyaallah lek ngaos niki ki lagi piknik tamasya niki tanggene bukit ngeten niki ya Allah duduk lemprakan alhamdulillah ora panggonan-panggonan ya gawa kloso dhewe ora keduman senek jajan dhewe ora keduman payung ya payungan dhewe menawi panas ati ya salahe pinter jenengan to sallu ala nabi Muhammad anu ngajine sampai jam 2 sore kan ya takon tok aku karo sampean mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma kembali mali dados ternyata sampai Nabi Ibrahim sing dikepingin kula panjenengan yo suaminya soleh istrinya soleha Nabi Ibrahim garwane sekawan istri pertama namanya Siti Sarah istri kedua namanya Siti Hajar istri ketiga namanya Konturo kon utuh konturu ngaji malah konturu Konturo istri ketiga, istri keempat namanya Hajun. Dari keempat istri Nabi Ibrahim putrane sedaya 11. Istri pertama putrane setunggal, istri kedua ya anake ya setunggal, istri ketiga niku maringi 6, istri keempat maringi 3. Dan inilah kenapa teng riwayat dipun jelasaken kita suku Asia Tenggara niku keturunan dari istrina Nabi Ibrahim si nomor 3. Ngene ku Konturo. Dados Siti Konturo niku putih banget ora, ireng banget ya ora. Dados kados kita niki, warna kulitnya sawo matang. Mula ciri-ciri wong Asia Tenggara ya cilik, ireng, metengan. Loh. Karo pertama maringi putra setunggal, karo kedua maringi setunggal, karo nomor papat maringi 3. Si nomor 3 jenake dewek cilik, ireng, metengan. Ya alhamdulillah. Ternyata sampai Fir'aun dan istrinya, suami istri, teng dunia kumpul, tapi teng akhirat ruhnya mboten saged tepung, karena ternyata tujuannya berbeda. Maka kenapa hari ini senajan kula kalinjeran mboten saling kenal, tapi tetap rawuh wonten mriki pengaosan, karena tujuannya sami. Saumpama jenengan sing mlebet swarga rin, muga-muga kula kecawel. Utawi closing lebet swargorin mugi-mugi jan yo derek saged kula cawel. Dadi niki pengajian judulnya cawel-cawelan. Cawel? Cawel-cawelan. Senajan jenengan sakniki zamane modern, mau jenengan ngaos teng YouTube Kiai sinten kemon monggo. Ustad-ustada model napa kemawon onten teng kene YouTube. Betul. Tapi ampun melupakan Kiai kampung. Ampun melupakan Kiai Deso. Ngapunten sangat Pak Kiai. Kula wingi sempat mandan tersinggung karo satu panitia yang tidak saya sebutkan daerah mana. Kula ngaji niku meja teng ajenge kula niku disekat-sekat. Meja bupati kiambek, meja camat kapolsek Daramil kiambek, meja lurah-lurah kiambek. Giliran Kiai didadosaken setunggal mak seretet mejane ditulis Kiai lokal. Tujuan panitia saya ben antuke lungguh niku temoto rapi. Tapi bareng kula sumerep wonten tulisan Kiai lokal, kula batin apa dume kula niki juara Asia kemudian diwastani ustazah internasional. Hari ini maaf memang. Maaf punten sangat. Teng kota-kota besar kalau yang ngisi pengajian titelnya tidak LC niku Kiai Nora Payu. Memang teng Ta'limul Muta'alim kita orang tua untuk menitipkan anak kita teng pesantren, hak prerogatif orang tua untuk memikirkan paling sekedar 2 bulan secara matang anak kita mau dititipkan ke kiai siapa, dari zuriat keturunan siapa, pondok pesantren yang model apa, haknya orang tua. Tapi tolong ojo nyepelekno kiai lokal karena kita iso ngerti dongane wudu mergo kiai lokal. Bisa ngerti tuntunane sholat mergo kiai lokal. Bisa maca Al-Qur'an mergo kiai. Bisa maca turutan mergo kiai. Walaupun amplop kula wis gedhe ketimbang kiai. Lah, pirsani mohon Pak Kiai.
Akinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Nafid. Sarung siji-sijiri bengati ngelinting mentul-mentul kayak sok beker motor. Jangan tanya masalah gedene amplop, lebih gede amplopku. Tapi senajan lebih gede amplopku, lebih ampuh dongane Kiai lokal. Kenapa dongane Kiai lokal lebih ampuh? Karena gone mulang rutinan, gone mucal ngaos tanpa mengharapkan bisyarah bebungah, mboten ngarep-arep yang namanya imbalan. Nikilah kenapa justru Kiai-kiai kampung kagungan sifat asyhaduruh. Saya ulang, asyhaduruh, ya tepuk tangan disit enggak masalah. Asyhaduruh dongane Kiai kampung niku nyambung karo Gusti Allah. Karena jenengan mangkat ngaji mon Kiai pun seneng. Jenengan kersa rutinan Pak Kiai pun seneng. Pramila non sewu sangat, jangan sampai kula panjenengan sedaya nyepelekaken karo Kiai lokal, karena Kiai lokal adalah tombak utama teng masyarakat ditongake. Kiai kita pun paringi sehat panjang yuswa, umur ilmu ingkang barokah, duriyah salih-salihah, ngluber-ber kali kula panjenengan sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Kenapa kula sampai matur begini? Lho teng akhirat nginjing kok jenengan teng gene sawangan kagungan Kiai, jenengan nderekaken Kiai teng akhirat ngesuk swargane mboten bingung. Sebabe napa? Duwe Kiai, ana jatah sowan kali Pak Kiai. Pak Kiai kersa tindak teng gene panjenengan kumpul sareng teng gene swarga. Tapi nek ngajine kok jenengan lewat YouTube. Umpamane nglumantaring jenengan saged mlebet swarga, alhamdulillah. Tapi wis iso mlebu swarga, tapi gurune teng YouTube, tapi ngapunten, teng swarga kan wifi-ne ora nyandak. Bakul pulsa langka. Kuotane angel nggone didaftarna. Mung bakule pulsa ben mlebu surga apa nerakane urung ngerti. Tapi nek duwe guru panjenengan kagungan seorang Kiai seumpama Pak Kiai sing mlebet swarga rumin, mugi-mugi kita sebagai santri melo kecawel. Allahumma amin. Orang tua kepada anak, anak kepada orang tua, ngesuk tenggine akhirat dikumpulaken. Nanging nek tujuane sami, tapi kok nganti tekan petuk mati anak karo wong tuana masalah ora gelem ngapura-ngapuranan. Sampai wingan anak ngucap lebu swarga ya alhamdulillah, ora ketemu wong tua ora masalah. Soale wingi jan ramane nyong bareng klokor-klokor, aweh warisan jan blas ora adil kok. Mangkel banget nyong rasane. Nganti karo sedulur kandung ora takon-takonan nganti taunan, kepapasan nang dalan karo sedulur kandung plengos-plengosan. Ana wong kene kaya kowe? Ana wong kene kaya kowe? Mangkat wonge sing kaya ngapa bentukane? Kerudung ireng. Ya Allah Pak Babin Kamtip Mas, tegel teman malah ngarani nyong. Nikul kawit bun-bun nanti tekan tonton iki ireng kabeh Pak. Polisi malah ngarani nyong. Aduh-aduh malah nyiski senjata makan tuan. Dikirane nyong na'udzubillahimin. Karena ternyata nginjing teng swarga onten agenda sowane anak maringgone tiang sepuh, tiang sepuh ingkang tindak tenggene putra putrine.